tututi lamun gatututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya Ranggono magawya gelarira wangbang Bung Pitruk Kanthong Bolong Ndara Kartamarma ya ana ngarepe pepundhen ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan dugir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak patene Pitruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan dene bang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Pitruk gunane apa lho cek sik wani karo Kartamarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartamarma nek pancen sun Prabu Mandula gawe gede perkara iki Pitruk sago timbangane Pitruk bali adiku lo Bambang Seturasi dodhaup karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adiku lo Bambang Set luwung Pitruk mati teng riki bagus yen ngono wani karo Kartamarma apamu sing tak wedeni Pitruk aku wong loro ora wedi ambek wong limo Pitruk niku nes kumat bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro, krubut wong telu, papat, lima, Pitruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Bura-buraban suaramu. Wani marang aku, tinjung akhirat nyawamu. Gene, merganing pati Pitruk, mang maju, rasane dadak kok kan gunung tanpa guna. Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan riki, ngaten mawon. Tinimbane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang. Kowe wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karawanmu kendara dene katane sotomo kula ladeni Ndara Rigel Pitruk malah Yeah.
setan luarit gede banget men. Ben celuk gelagi lah jawab jawab. Kulawo bubal mawon tulai coki lukup jalan tu jalan pun bucuk. Doro turmo kati jajal kepala nyoto. Ojo gelagi pacamu gebelo silahmu ben celuk. Nengkene ketemu kalau Cino Pati dan Cino Pati pendekal. Sekolah kalau kesini ojo kui halio turmo kati rasa kau gan cangkem. Wah cangkemmu kui. Woi pengelan pati durung ke cangkem-cangkem sama mriki butuh napa? Ngelablak kowe. Nyo. Lho. Maklut su, maksud lu. Maksud lu. Sama mriki ajeng ngelablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk. Petruk cilik loro gede sambat. Meguru karo kowe selawe taun. Waduh, gleleng telanjah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Buktike apa piye? Sampeyan ngantem kula-kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe selawe taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Yo. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal we. Iso iso. Ya wis. Semblok kowe. Sing semblok apane? Wah jigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Yo, mati kowe. Ambyal. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamel tenan iki. Wis ngece kan aku bacok modal. Iya. Loh. Kok gowo cantolan korden gengkulmu melocot iki jenenge celulut celurit celulit mate jeneng aku yo modal we modal iki yo iki lek kula ora kedaduk lemah ora perkara tok bacok wah gleleng telan ya penjang lah kunyile nggone cah klitih iki. Ya. Mate we. Wah. Berarti klitih iki gaweamu. Wah, cerewet. Cucuk botol. Ya. Wah, ijo anggul. Ya. Lah apa-apa ora apa-apa. Canane pokoke ditoke. Tumbak tumbaknya mati eh modal modal edian lah apa ora apa-apa Petruk ngopo aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa meneng awakmu ya saiki kowe genti mbaleso Maneso aku lah bakal wegah dibales
sedulurmu ganti nganti kalah kalau ponokan Petro disialke ning surat kabar bilang bebalang dengan jauh kalah kalau ponokan wo asal derajat. Kinar tak buang wayangan nyar. Nek ora tak buang skenarone kaya ngono, pepete nggone wong sugih kok ora wae. Iku lho kan. Mungsu Petruk wae kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedap-edapi. Kula sumanggaken, Mas. Kula sampun mboten saged nglawan. Pejah kula, Man. Gawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majamah. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek mboten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendito Begawan Durna ampuh kena arit ming mumethok. Agak mundur, mumethok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombose. Aja sapenake dhewe lah. Piye, Dul? K.O. Kalah. Mengetenipun gawon, Man. Mungsu Petro kok kalah iki. Bola cok ngembe kalau Petro. Nek sampean ora percaya kalau kadidane Petro mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsu kalau Petro ora memaido terus. Liki niku nyambut gawe tenanane. Cak penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arne ndi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal wale. Wale nguntal pil. Nguntal pil jeloko men. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak muatak. Citraksi. Ki Man. Arep maju po? Seselo menawa. Selo. Mumung suwe. Petro Matenono. Wis rampung po? Pon. Kok cepet? Kuku kula niku. Nenek-nenek nyambut gawe cecek-cecek kaceket. Wis rampung. Pon. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sesampean ngomong napa? Petruk Patenono. Lho. Pepe Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Wah, salah komunikasi, Man. Ku krungu kula citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Apa padha buke? Apa padha buke? Aku iki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sesing wingi ya kleru. Sesing wingi dek enten enten Petruk sampean ngomong Petruk Patenono ning kula niliki cakro. Aduh aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Ha terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Menen-menen supaya aja sepi, Mas. Aduh ngger anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsu Petruk kanthong bolong kula semanggaaken.
Pamane ya riwul. Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing puno para sata Kurawa ajri kan Petruk kantong bolong. Kula sumanggaken patuk anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kantong bolong. Lah ra apa. Gedhabyah kok kan cacah ngredo tanpa guna. Kurawa niku mengko kan menungso tanggung jawabe ora ana babar blas. Ke Petruk kantong bolong. Orang minggat suku negara, dua orang cocok takut tusuk gelandang negara tapi yang mohon. Gong, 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 hey! Wajahe wudan diplatat. Kowe iki wudan to? Wudan. Oh wudan kok ning dodo. Ayo men antuk kulit dhewe-dhewe. Ana ngapa e? Mungsuhmu teko. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Pati Sengkuni Melayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok. Panus maling jajaran sekretane bawane iblis lanat Petruk kantong bolong ora minggat gretel nenggolo. Dulang tak. Baladewa Melayu aku ya Melayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho, cangkeme sapa tutukane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok orang Prabu Baladewa maju kowe sing kudu tanggung jawab tandangi kowe ndelek kan mundur gong ngapa Prabu Baladewa nggo nenggolo nek kowe dinyunyuk nenggolo mati aku wis wani kok dadak tok kawatir kowe piye ha ora ngendon-doni wong wani ya nek mati mati manggere dices ra urip meneh padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngati-ati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah dedoe karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang kowe ketok. Prabu Baladewa teka Petruk nanti Bagong Petruk mboten wonten kowe ndeleke Petruk nyotam panara blus aku kok ya dadak aleman to ya iki mau kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa oh ya wis men lah tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok net senet adiku cah bagus. Mer semer semer bedrene ye kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya Pak kowe iki jare dewa aku mbaten ngrekoso ya ngene musuh Baladewa nek kowe ora ngewangi karo aku mati Pak nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilik ya Pak Petruk ora gelem ngewangi. Iya Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngopo rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal opo? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Oh. Mongko nek motos meniki iki mesti luwe gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng to. Mundura-mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati ameng-ameng nyawa tenan Pak aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya Pak. Kowe ora ngayomi karo aku
ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mantur. Eh, matane. Loh. Si. Loh. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Dr? Kowe ngapa? Loh. Loh ngapa? Kok melu keplok to? Loh kok kowe iki sese. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngilowo le, ngilowo. Kowe nggo nganu ra, nggo pengilon ra? Nggowo, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok gak ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta. Kowe sang ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tonggo nginjen katoke kanca-kancamu ha ta. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti katoke bojomu kok. Wei. Kok sikut mudar kowe ora? Ngapa e? Lho, lu delok rupamu. Lho, iki. Wae jaget jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi Baladewa to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ora jamak-jamak. Eh. Jangan timu wae. Ya jangan bae tunggal. Eh, Petro, Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedelohe kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten jawuh sinuwun. Lho, Petro kandung mulen. Wonten jawuh. Sawo sing gedang sing ora kowe, Petro. Sinuwun Mandura. Wih, celelelelele bakun cepet celele. Wah ora ne. Kok dadi ngleleng ya. Wajan iki liyane iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati gak sebagai Baladewa. Mun aku ditujah Nenggala, aku mati kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabarke nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kanung ngono wonten dawuh sinuwun. Mundura pada cecek raimu. Oh nggih ngestaken jawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki mujak-mujak adine adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Hmm. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh, goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dintekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku, kiai kucing Inggris ngono wae rampung. Panas maning jajanan cukenan ing bawah naya. Prabu Baladewa ora enteni nang kelegane ngaduh. Lha aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa piye? Iki sapa iki manungsa ora katon ngandhang cara Baladewa? Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengelmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeyen.
Prabu Ambeien. Setan lah tatanan. Wah, kok iki Bagong menungso lah tatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Eh, oke sewan sandangan wayang uwong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, panas wae jajalan. Wani ngembari mana mangos senoto mantru ora mulut yo. Jajal Kiai Nenggolo modar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek kunjul nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu kowe. Kowe kok ora pusakaku kok guyu iki ngopo? Setan atatanan bola dewa kok gaya gawa kunci Inggris sana nih ayo ayo kaya ngapa wah manus maning jajalanan iki apa iki lo karo saya dewe kok lali iki Kiai Nenggolo saya rasa ngeleleng iki apa iki usah kamu tak cek tak untir tak kendok ke coplok sekerupi iblis larat ngino halo bola dewa mati dengan aku, mati dengan Amerika. Setyaki, wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki, kowe misah siji aku tak misah siji. Wis kulo dherekaken ora. Wah, ayo. Mati kok Prabu. Kok Prabu? Mati enten kok Prabu. Hei, Kresna aja mau pisah. Ayo, mati kok ora teman. Adekat kok Prabu. Kok Prabu adekat. Kok Prabu laturi kendel. Kok Prabu laturi kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dateng hawa nggawa nepsu ing ngantos mekaten menika. Lah. Cocondolo, Cocondolo satra pangadas mulya lan jogus. Eh, apa? Apa member? Bola Jawa kok muni omongane cakil iki piye? Ah, cakil-cakil. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kowe ning ngrayu pun Kresna. Oh iya dalah. Kresna. Iya pun Kakang bakal ngremake menggane pun Kakang Nayarana. Kuwale. Narayana, Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kowe piye? Kowe aja percaya karo kowe. Kowe dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh Prabu Lerem. Iya ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kowe. Malah duar karo Baladewa setan alas. Iyai, wonten dawuh Madukarana ya. Mengko ndak kae emosi. Lho, ngopo Kresna kok ngguyu? Kok Prabu kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing kula dewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, wis sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun nek kok guyu. Kecilien. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika kok Prabu Mandura. Om jenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean akeh nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepetan. Arang-arang kuwi ra apik. Setyaki, wonten timbalan mundur kene. Nggih. Lho,
Dimas Setyaki. Ora Bu Kasinggihan. Padha becik samratamu, Jadi. Ndering sambiku ora Bu. Syukur, syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iya. Wah, setan asu kula atus nang Mandroro kula atus kembang karo bakul lara atiku, Bapak Prabu. Kula aturi sareh sawetawis ya. Sebab wonten atur saking Kang Putra apa nindang lara temon. Lho. Endah lara temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watur saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sulistya ing warni saha dewa bagus ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Menawi resmono saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula wingkingipun loro temon kok ora Bu. Tata jalma wanara Kusika Seta. Kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodho kudu dadi kepanggil reruba dhaupe Resmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga pun Kakang iso ngaturake lan iso dadi jalaran Resmana dhaup karo Endang Lara Temon. Kakang Prabu sembah kula ingkang gumring jengkar waduka Kanjeng Kakang Prabu ya Kresna. Nyambluk. Baladewa kok kaya gajah. Yai Kresna piye? Inggih. Kok ora buku lho badhe matur. Iya, iya. Matur lho. Wonten ruba apa panggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Mantan putri kedah nitih duwe panggung yang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani wanara Kusika Seta. Wah, wanara Tusika Seta. Kusika Seta, Kusika. Kusika wanara. Gamelan Lokananta, gamelan Lokananta kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara mekaten menika kedah dipun aturaken Kakang Prabu Baladewa Bagong. Kowe nganggo Bagong apa anggem aku ora ngerti kowe. Ayo Salim. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono kuwi ndak malah dadi dukane Kakang Prabu meneh. Ayo Salim. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo Salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le Salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo bapak mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula maslup terus kula dadi Baladewa. Lah arep saren pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Ini lho iya ada masalah apa? Ada masalah konangan karo Satpol PP
Nuwun sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh nggih wujude ngenten dhewe kok. Oh lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Wae urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sengdono lho wongmu. Kene nyaketo kene. Ga ndak dicocok ora. Mula dilarani ora kene kok. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh nggih. Lulululuh aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesine nata ing Darawati. Mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking kene ora bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya wingune wujud kene ora bagong. Kau sudah dadi Baladewa. Wah, ini aja kok dadi kaya dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah iso omong-omong e, Mas. Anggere sumuk kaya ngene. Bagong, Nun. Apa sing tak gandake karo kowe mau kandakno Petruk? Truk. Mantan lanang kudu numpak asu. Gajah, gajah sing iso tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngopo, Go? Mburine mantan lanang kudu ana banci loro. Jeng mlene iku nek nganu paring dawuh ora roh Bagong, ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelan, gamelane Pak Bambang kudu. Gamelan luka nonto, gamelan luka nonto, kayu keplu kelepu, kayu kelepu Dewan Daru gedang gendruwo pari rojo lele karo apa itu? Pipis, pupus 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 Cimlek Jinde Pari Jodoh Kencana Mis Mingkuwi Sing Nabuh Sing Nabuh Warga Laras Udu nang Sing Nabuh Warga Laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh Sing Nabuh Ratu 1500 negara 1000 negara 1000 negara Wis kowe omong karo bapakmu, mengke sing matur tak kula rek bakung ndak ora rampung-rampung. Ya wis kena bali yo nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senetan diulo iso kelakon dawuh. Ya wis kena mangkat to nggih. Saya mulih. Kusuk tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Iya, Bagong. Sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Iya. Nek wonten kita lagi dulu ngatur kurang gue mau ngapain lagi iya itu orang dati ngopo ajeng nyuwun pamit iya sing hati-hati bang enggak ajeng matur ngersani pun bapak bapak kan berkara pamundutan pinanganten putri ini yang gumun cawe dosanya jangan aneh-aneh mengharap rabia kok dada pamundutan ini warna-warna ngerekasaknya wong lanang aja tau iya pernah tenang lu nyuwun pamit ya iya sing hati-hati enggak barang iya barang terusnya lagi iya sing hati-hati aku lombian minta ming seperangkat alat renangnya wis beres wis ijab karo bojo kula saiki anak-anak ya nyatane anak-anak oke la iya langke pun ngoten mawon nek mawon ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono nggih pareng sinuwun ya sing ati-ati pareng ndelok saiki ya sing ati-ati monggo ya durung karuan ya niku ijabe sukses ya ta ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Boyo ngekeki 10-10.000 apa 15. Oh arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Wow. Basuki numpak pit onta.
Aku ora Basuki, Pak Basuki SMA. Wis ora ono kuwi dalem. Kenyon mawon ya sing ateh ki aja kaya bocah cilik. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani ro omong kang mitrane ngasto aneng ngasto oh Setyaki boten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpel manyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon dhewe. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwune pinanganten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok Prabu kedah ingkang prayitna atus-atus Dimas. Ayo dinteni mapan ana ing Projeng Ndorowati. Sapa dhisik mengko sing bakal sowan ing Projeng Ndorowati ngaturake pepanggil rubo iki wis blak. Ngendi kake lawan Petruk apa dene atur kula lawan Kakang Prabu Mandura. Ora ngomongake nadyan utawa mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku Endang Loro Temon. Ora buasi nggih mawaten. Ramo, Ramo.
ngaturaken bekti kula kunjuk ngeten nyuyu Kakang Semar ndak tumpu akarya bumbung penggalihku Kakang Ngayantaka Darawerku Dara bekti kula den ya Semar dipul ndak tumpu Dara Janaka bekti kula ya Kakang Semar ndak tumpu Dara Gatotkaca bekti kula ya Kyai Semar tiba padha-padha enten apa lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel Gus kula nyadum dawuh Kakang Ngayantaka tembang rawat-rawat ning bener tombok bakul sinambi woro pawarta binandunging karna padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata nggih leres ndara kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah niki larene enten wingking kula nggih kula ndara duwapure kudu kowe nggih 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 ngono ya dumeh anak elek kok dicocok ya ora namine Bambang Senet Bambang Senet nggih malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok den atma jamu kepengin nambut silaning akrama nggih niki wau kula wis utusan kali Petro kali Bagong kula kenanjeke teng Darawati jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat namine Endang Loro Temon lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh pangandikaning Koko Prabu Darawati Petruk wonten dawuh piye kabare nggonmu tak kongkon marang negoring Darawati Petruk pun sowan Pak kali Bagong Bagong seksine nalika semanten sowan kula anyarngi kali rawing Sunan Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon ndadosaken geger tumuli sinuwun Darawati paring dawuh Petro sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil duwe penjaluk nggih penjaluke apa ponokawan penjaluke manten putri temanten kangkung kudu iso ngaturake serah-serahan manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma ngarepe dijogeti wanara seta mburine dewa sak judo wingkinge malih gamelan lukananta kayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pusinde parijata kencana gamelan lukananta sing nabuh ratu sewu negara niku wae kula wis sowan Sindrawati napa sing dikake bapak wis kula aturke sinuwun Kresna lah niki kula punjuk atur ngersaning bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku munggo bapak sakniki monggo angripun menggalih perkara niku ndok bapak Semar Semare Kaden Prayetna samuriris eka balik ong titiyani gandayani tresna warnama sasi gilar-gilar ning kalatar milang lintang bima sekti mumet sirahku lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye mongko aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun temanten putri Senet Bambang Senet anakku cah bagus ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe tak rabeke karo tangga teparo kene wae Rido mangawur awur-wurahan tengaraning acurit Gong makuru kongso tetek kaya butula Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk kan rong bolong tumuli manah kula
sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng malih. Mongko sasmitaning dewa ingkang kula tampi, judul dhaup kula menika pun nindang loro temen. Menawi kula mboten kelampan dhaup pun nindang loro temen, paripakso badhe kula entengaken pejah kula. Kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken. Menawi mboten kelampan dhaup pun nindang loro temen, paripakso kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama. Aja kaya ngono. Niki pripun den, kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot. Kula mboten iso mangslametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel, Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung, Den. Gunjang Kanjeng Langit kelap-kelapaton lirkin saking risang mawe gandrung Kakang Nayanaka gedhe labuhane Kakang Semar tu meraping para Pandhawa. Mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babakan atma jamu Bambang Senet supaya iso lakon dhaup kalan tindang loro temon. Neng pepanggil panjaluke manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki. Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejobamu ingkang mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kiai Gajah Setu Bondo. Kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara wanara Kusika Seta. Kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendhali Sada. Wondene dewa sak judu apa Kakang Semar supe yen to Kakang Nayanaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana gamelan Lukananta papane ana ing kayangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Kirinata. Wondene dewa Nalindra Sewu Negara ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu Negara kejaba mung nalindring singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar. Turna panuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggrahitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nyaya Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kiai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon? Kudu ngrawuhake Kiai Setu Bondo lan pendhita kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkat to ning Kendhali Sada. Ngopo kok garing semaput sae? Mung arep dikongkon kok semaput ndasku ya rantran lho. Nyuwun ngapunten Pak, ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Aduh. Boten ku ora penak to, Gong. Ngaso, ngaso, ndak malah mah. Nyuwun ngapura, Pak. Boten kula ora yakin sumpah. Bagong mangkat to ning negara Singgela. Bagong. Bagong. Bisu kok dadakan iki piye? Cepet gedhe. Sing cepet. Cepet cilik. Anak-anakane girik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti do sambat loro. Semar.
aku sing bakal mangkat ning negara Sindelo. Kakang Semar aku sing bakal budal marang kayangan Kakang Nayandaka, aku sing bakal sowan Kanjeng Wo Kendari Sodo, Kakang Wo Nayandaka. Matur nuwun, Ndara. Sembah nuwun, Den. Ditiyoni kontayani Tresna Purnama Sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Werkudara Arjuna Gatotkaca yen to pancen kaya mengkono yayi ora ngilang-ilangke sira yayi nggone wis napa pangudhang ing Kakang Badranaya balining si Adi sakarone apa dene anakku tetuku ing pringgondani ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggih temanten putri saka Ndarawati tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe jalu pamit. Kuning angin guguran gerak ning arga kura-kurnita kagiri-kiri ora bumi prakembita jumeneng gancang nganti kaya lintang Bima Sekti ing hanuwak tuting naga nalika semanten wis sagah ngulari Ranindra Sewu Praja ya Ranindra Sewu Negari tanon ingkang pinindeng kejawi amung negari ing Senggela nadyan ado parane parandene Sang Werkudara Sigro matek aji Bandung Bondoso Wungkal bener pengantep-antep tilaranipun ingkang paman ing Mandira Jajar Raden Gandamana sikil tengen den uncalake kebaca kilat kesit pindha tatir kaya namung tak telung kedheping paningal wis prapta tapel wates negari ing Singgela Pura. Thank you.
Pasang Kalimantan Bil tidak bina ini lho duni dumawain namang itu pak ngantos kagiat arah sing manah kulo lho nun saya muradin menawi dipun kemarin akan kulo badi nilo krami penjenengan satrio gagah pidekso budek wok simbar jojo mongko nambi menikah kulo nyumurwi dateng jengan di koradin menawi dipun kemarin akan kulo badi nyumun berikso penjenengan menikah satrio sangking bundi langsinten kekasihipun sinuhun yen sampeyan takon ngalawan aku apan keporo nyoto yen ora nate ketemu ngalawan aku jernyatane aku saka tanah Jawa wondene negaramu mapan ana ing tanah Hindi mekaten ditepungake satrio ing Jodiwati ya ing Nunggul Pawenang Raden Werkudara lho mirip piye menapa jangan dikau menikah Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa ya pancen bener mengkono waduh ladalah jagat diwa padro jagat pangistungkoro bebasan kejogrokan Wukir Sari kelepaning samudro madu mana kulo dini kulo saged sak pejagong kalian satrio mesti kaning jagat ingin saestu jagat menikah persasat ngantus keberbeken dateng mandangi pun asmo padu ke Raden Werkudara waduh Raden ngaturaken panuwunan sugeng rawuh wonten negaring Singgelo. Ya, Prabu Bisawarna. Namung kemawon andadosaken kagiat sutaning manah. Kenging menapa Paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula? Tebih urukipun saking Nuswa Jawi prapting tanah Hindi. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Menapa menapa Raden? Sinuwun Prabu Bisawarna. I wonten timbalan. Ngerti yo. Iya to prabaku ana ing negara Singgelo sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan ya senajan dudu kekarepane Werkudara pribadi nanging mestine Prabu Bisawarna wis wanuh kelawan ing kengaran Kyai Semar Badranaya jernyatane miturut kabar ingkang tak tampa sadurunge Kyai Semar mapan ana ing Nuswa Jawa luwih dhuwit kisik Kyai Semar mapan ana ing tanah Hindi dereke Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Mangga pian. Menawi kula mboten meranguli dhateng Kyai Semar nanging kula nuwun sewu. Menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuhun Prabu Gunawan Wibisana menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kyai Semar Badranaya pamomonging para satriya. Ya pancen bener kuwi. Lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu nanging kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuhun Prabu Bisawarna ing Singgelo. Liripun ngados pundi Raden? Pamundhuting pinanganten putri. Pinanganten kakung kudu nglaturake serah-serahan Nalindra Sewu Negara.
mongko ingkang duweni Narendra Sewu Negara ya mung sampeyan Prabu Wisawarna. Mula suwane Werkudara ning negaring Singgela ana suka lelaring penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anake Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet Merabi karo putri Ndarawati kamaran Endang loro temon sinuwun Prabu Wisawarna. Miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar ang tinonar kakonang surem sorot ditahan badang kasoran pacaring punameng kekono dasari mongso katigo Raden estunipun awrat menawi Narendra Sewunegari menika kedah nyabrang samudra nitih palwa kedah sowan dhateng Karang Kadempel namung emuti dhateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabetanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman mila nadyan awrat kados menapa Raden sampun ngantos gadahi ras raos was kuwatur salebeting penggalih kula ingkang badhe ngaturaken Narendra Sewunegari wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana lumampahing Kakang Semar nggenipun mala kramakaken inggih menika atmajanipun ing namipun Bambang Senet Raden Werkudara. Wah. Nata luhur bebudenmu Sang Prabu Wisawarna. Aku percaya marang kowe luwe dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karang Kadempel. Lakune Ratu Sewunegara tak pasrahke marang sinuhun Prabu Wisawarna. Inggih ngestaken dawuh. Namung sembah kula ing nderaken jengkar paduka Raden Werkudara kundur marang Utusa Jawi. Ya Prabu Wisawarna. Nyai Singaludra wonten timbalan jinun. Sira nyai menapa dadi jangkeping Ratu Sewunegara dawuhna mring kadang-kadang mumpuni supaya budhal marang nuswa Jawa jumujuk nang Karang Kadempel. Dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Kyai Semar Badranaya prasta dapat duka. Parenganti dateng sanggaring para kadang Narendra Sewunegari sing ateto aja kaya bocah cilik Singaludra dhewe ngestaken dawuh sinu. Kuning Ratu Sewu Raja nalika semanten nitih palwa irit-iritan nyabrang samudra kocaping wong munggel kawi nalika semanten mus prapteng nuswa Jawa datan kawus lampahing Sang Werkudara emapan wonten ing Kayiwangan Suralaya. Thank you.
mandito kan gilare wangsit pindo kumbang ngaca beng tawang kakang radu menapi milo kayuangan katingal sumuk wit kamu kaya wau sonten pun sumuk inggih kakang jebul menika wonten suwanipun Arjuna dalam perkencong warudak yang pak pong buk bolong kali cote sama singgawi cano kosman mau kaki gadet badan wadak tuh mulai katimbal ono menopo bikato si pun di Arjuna ulun nang paring adau udur Arjo sak prapto kita ulun niring sambi kosman kulo tebi saking rubidu opo tokang dadi darunani dini jeneng kita suan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menopo wangat di pukul suan lo dipunutus dining Kiai Semar Bodronoyo sebatu sak mangke suan ngabian terobat duko pukul ini ke wigatos dinton sak mangke kakang Semar badi gadah damel mantu ini meniko molok ramah kenat majani pun Atmojo Pupon Atmojo angkat ingin namipun Bambang Senet pikantuk putri saking Dorowati opo sambung rapati kelawan panjenengan ulun menawi mboten saking pambiyantu paduka kakang Semar mboten badhe kelampan andhau pakenat majanipun lire kepiye krana srasran pinanganten putri kedah wonten dewa sajodho kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa kupus cindhe parijata kencana gamelan luka nanta ing kedah mandhap wonten ing jana luka mapan wonten ing karang kadempel mila sowan kula nyuwun ngambil menapa ing sampun kula aturaken dhateng Wang Adi Pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih Wang Adi Pukulun paringa ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Wang Adi Pukulun Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng Arjuna wonten timbalan ko kebangetan temen ing atase drajating kakang Semar kuwi wujude titah pujangkara ngrabekake atmajane wae dadak nganggo tingalan dalem kayuwangan Suralaya wujude gamelan lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk suwasa cindhe parijata kencana sartane dewa sajudu yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kiai Semar bakal ngembali marang panguwasaning kadewatan ulun ora bakal matuk ulun ora bakal rujuk nanging malah kita ingkang sago munggah ning kayawangan ulun luputake Arjuna kita bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka mangkir ya Dayang pak pong bu bolong kali cedek sama singgawi sabar tadi sabar sama ngadas ngatur menikah kalau nun sewu lo jano kau menikah namung kinar ya utusan lah kau malah dimana putakan batin cemplang anwan kawan condor dimu kau menikah dos wundi tur mana mau gue kulaturin gleja kulaturin metang menopeng dimana kajeng akan ngakang Semar menikah mboten nama nerak pacak nerajang perbatang nyangkrak dateng panguwasing kapura Jawata menika mboten lah tremut lho Di Kakang Semar menika kang ngeroko piyambak langkung-langkung Janaka menika lho nun sewu Janaka menika sampun wangsal wangsul damel padhang kayuwangan wangsal wangsul dados jagoning para dewa lah ing atasipun panjenengan menika dipun suwuni ngampil tingalan gamelan luka nanta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa mesti ndhe parijata kencana dewa sak jodoh menika kok kawratan nuwun sewu lho nek panjenengan kawratan mangke Janaka wangsul teng Karang Kadempel nek wonten pengamuk ing Kakang Semar pripun lho lah geger Semar munggah kayangan mubal-ubal entut lho dewa bubar kabeh opnam kabeh dewa inggih kakang inggih dipun suwuni ngampil abote sepira to inggih lajeng kepareng paduka kakang abotipun paringi ngampil gamelan luka nanta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk suwasa mesti ndhe parijata kencana badhe kula aturaken ngampil nanging bab dewa sajodho menyang niku kok supe lho lan dewa sajodho niku ya anake kakang Ismaya piyambak iki menika pun
Koma Jaya kali Koma Ratih niku lak dewa sajodo to. Kawan ku mau joyo ngunten dawuh pukul ngiwonten dawuh pukul kita ulun dawuh mudun oneng karang kadempel nanging jroning kita mudun oneng karang kadempel ulun kanteni gamelan luka nonto kayu klepu diwondaru gedang mas tebok suoso pusjindi mari jodo kencono gawanen sarto suwano aturno marang Kyai Semar Badranaya dadya sarana nggone ndhaupaket majane kang aran Bambang Senet ngaturaken panuwun lan sendika ngestaken dawuh inggih kulun sendika ngestaken dawuh Arjuna kula nun paring dawuh matur lawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudanene wekang dadi karepaning Kakang Badranaya nyuwun pamit kulun. Inon mapa karko suto teka piro lesno parto manahir sakti niroi ngujaran wang-wang semunggar cito loh anggir peringgondani iyo si wano panaku ingkang sowan wano menopong gen diutus dening Kyai Semar Badranaya wigatosipun Mardiyo Siwano Manjento Siwo Semar Kagungan Putra Angkat loh Kagungan Putra Angkat kasinggian sinten nggih jenenge Bambang Senet monggo Bambang Senet atmajaning Kyai Semar bakal dhawuh karo Putri Ndorowati atmajaning Kanjeng Prabu Kresna putra angkat ingkang jeneng Endang Loro Temon wela dalah kok sami Kagungan Putra Angkat menika menawi kula mboten kados beruk loh kulang ke putra angkat mangke-mangke mboten saya kita dosanipun Siwano Manojo Guyon sowan kumrene ngaturi Siwano Man rawuh ning Karakadempel nyumbang kok mboten lha menapa Siwano Man ngaturi rawuh ning Karakadempel dadi srasran pinanganten kakung lho kula kadhawuhan pinanganten putri saka negara Ndorowati jaluk supaya sak ngarepe pinanganten kakung dijogeti Wanara Seta. Mongko Wanara Seta mung Siwa Mayangkara. Waduh, nyuwun pangapunten. Kula menika sampun sepuh menawi dipun dawuh padha joget menika mboten saged. Mongko kesenengan kula menika lawung. Joget apa wae tak karepe Siwanoman. Watun Siwanoman sagun joget ning ngarepe Bambang Senet. Menawi ngantos kula duwa tartentu Kakang Semar duka kaliyan kula nggih mesti wae ngono. Nggih, kula sagah ing ngongko loro. Kakang utawa Siwano Man kagungan sedulur ya sedulure Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Lho sinten? Wujude dhewe panggo Kanjeng Wa Setu Bondo. Yen bisa diaturi rawuh mrene. Kersanipun mengko aku iki bakal matur nggih ngestaken dawuh nggih. Thank you.
Hanuman, Kakang Setu Bondo. Iya. Ngopo kowe matek aji pamelik? Kowe mboyongi lawan pun Kakang Setu Bondo saka kowe Silomangling. Kakang Setu Bondo. Hanuman piye? Ndak suwun kanthi banget Kakang Setu Bondo mitulungono marang Hanuman. Lho. Lire piye? Angger Gatotkaca rawuh ning Kendari Soto nyun sabiyantune Kakang Setu Bondo supaya gelemo dititi dening anake Kyai Semar kang aran Bambang Senet supaya kelakon dari dawuh karo putri Ndrawati. Wah jagat dewa Bathara lah ora nyono babar pisan adus kok ing gua Silomangling tekan Kendari Soto mengati tumpaki karo anake Semar. Kakang Setu Bondo kudu eling marang labetaning Kakang Semar. Liruyen nganti Kakang Setu Bondo ora kersa ditumpaki anake Kakang Semar kang aran Bambang Senet. Apa kira-kira Kakang Setu Bondo iso nampa dukaning Kakang Semar? Wah, yo aku manut budal dina iki. Ayo, anu mata dereake. Ndara Janaka Ndara Gatotkaca pun rawuh. Ya wis Kakang Semar, ya Siwa Semar wis suwat. Pripun? Entuk gawe napa mboten? Ati kula kok deg-degan. Kuwatiring ati kula nek ana salah siji sing ora iso ngaturake. Wis, anak kula ra sida rabi. Nalindra Prabu Bisawarna sing boyong Ratu Sewunegara Prapting Karang Kadempel Dewa Sajudu Kakang Kumajaya lan Mbak Ayu Kumaratih Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Dubaksa Sapa Sindhe Parijatha Kencana Gamelan Lukananta ingkang boyong Kakang Kumajaya Siwa Semar Gajah Setu Bondo lan Kanjeng Mbah Anoman ing Kendari Soto wis sowan ning Karang Kadempel. Tegese apa ing dibutuhake dening Bambang Senet wis cukup lan wis kabeh iso kecakup Kakang Semar. Matur nuwun, Dok. Petro, nun. Dodandan Jawa. Oh nggih. Pripun, wis sukses. Adimu arep rabi. Hah. Gong, Ayo adus. Rasa. Ya sikatan. Wis apa ngene iki nggo kandel-kandel cangkem. Jiji. Abi ya, anu. Senet kelakon rabi. Sras-sran siap kabeh. Oke. Kowe macak carapa, Gong? Ayo ngoto pilaken e. Waduh. Ngoto pilaken ngoko kacamata. Wong sikile pincange kok aleman. Ngoto pilaken barang ora. Rambut wis tak semir ya, Tru. Wah iya wis keton. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggi ra. Ning wangune
gedo dandan Jawa wi Gus diarak teng Ndorowati Ndoro. Pinanganten kakung saya karang kadembel Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo sang ajenge dipun jegeti sang Anoman nadyan sampun keladuk yuswa pendak risik brodol wulune pendak capeng brodol wulune kula sampun keladuk yuswa sampun keladuk sepuh sak wingingipun dewa sak judo sang Kumajaya mangkum ora atik dadi ucat kang samya tuminga sawingipun kayu lebu diwendaru upa rengganing kasuwargan datan kantun gamelan luka nanta tinabuh ratu Sewunegara gumrumbyang suaraning gamelan katitih dening sanggyapara raendra Sewunegari sawingipun Prabu Untadewa Raden Werkudara Raden Janaka iwa Raden Gathotkaca dados gegering kang samya tumingal kelawan satriya satriya Pandhawa Kilora Semar Badranaya katingal wonten ing wingking mesta dipun taleni anduk ngagem sarung sajake sarunge kleru sarung sing cilik mila ketingal bokongipun saking katebyan panandene megal megol slop kiwa kabeh Kilurah Nolo Garing nalika semanten ngagem topi laken nganggo pistol banyu nganggo teklek dhuwur cendhek mula suarane ting klothak mboten kanten-kanten Kilurah Petro kantong boleh ketingal demes busana kejawen blangkon kagok surjan cemeng jarik kotak-kotak para diri mangke mboten kraos lamun suwek nggon bokong sangsang Kinurah Bagong nalika semanten namung dados geguyonipun sangya para kawula ing samya tumingal ngagem kathok cekak abang klambi putih numpak pitrodo telu ngepot ngiwa ngepot nengen ngantos glangsar barang boten digetawis prateng kapal wates negari ing Ndorowati Thank you.
langit kelap-lapaten berkincang ing risang mawe gandrung. Loh, Kakang Semar, nggih sinuwun. Yai Haji kasinggihan Koko Rabu Arjuna, nggih. Werkudara, yo. Kakang Semar ingkang sowan utawa ingkang rawuh ning negara Ndarawati iki atmajamu. Nggih, naminipun Bambang Senet. Lah ya iki anakku ingkang aran nendang lara temon. Wah, lawan yen padha bagus e. Anakku bagus. Sing putri ya ayu. Kakang Semar raup dhisik ngono. Ngono ngurusi si Senet yang nganti mumet sirahku. Iya. Lah banjur srasrane ning disuwun-disuwun dening anakku apa wis tok aturake? Ah, ngalun-alun Ndarawati kebak. Ratu sewu negara nabuh. Kodhok ngorek. Gamelan Loko Nonto kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Dobro Subadri Padrok Nonto Dewa sak jodoh ngepun kula aturaken sapa Kakang? Anak kula Kumajaya kalih Kumaratih titian gajah ingkang isa tata jalma sapa Kakang Semar? Gajah Setu Bondo dulure tuwa Ndara Werkudara kethek putih sing joget sapa? Anoman ya Senggono ya Mayangkara pun komplit. Pun komplit pripun sampeyan pun janji lho sinuwun ladan. Loro temen ngunten maring dawuh. Lah kok jebul sing iso bakal mengku garwa kelawan kowe? Bambang Senet. Kula sampun matur nadyan menika namung atmajanipun Kyai Semar. Nuwun sewu mbanipun tiyang pidhak pejarakan. Ning mbok menawi menika sampun dados judu dhawuh kula badhe kula ladosi kowe gelem urun rama. Senet kowe krungu to? Nggih. Anak kowe ndang wertemon wis padha geleme, padha senenge, lan wis padha kenceng tekate. Menyang endi parane kejaba mung tak rabekake kene nyaketo padha gegandhengan asta karo anakku ndang loro temen. Gegandhengan asta kekalihipun Bambang Senet miwah endang loro temon nalika semanten kalane ing jagat gayaning para dewa dubi asta kekalih manunggal dadya siji kaya nang kalane ing jagat ical wujuding Bambang Senet ing endang loro temon wenteh Raden Abimanyu mah Sang Dewi Siti Sendari. Ngopo ya Pak? Mangkel aku. Are duwe anak bagus kok. Malik Ndara Abimanyu Siwa Semar aku nyuwun pangapura wae. Mboten napa-napa. Lah jebul anak kowe ndang lur temen kuwi Siti Sendari to. Inggih kasinggihan mekaten Rama. Lah kok do aneh-aneh iki ngopo to? Do aneh-aneh iki ngopo? Wis rasane nganggo Ndara Werkudara kanggo ngono ora wangun. Wah, rekake tiru-tiru ora wangun ora. Ngaturaken ketiwasan kula ingkang sowan sinuwun. Bagong menapa? Kang raka duka. Lho. Rekaku sapa? Sinuwun Mandura ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek Senet Senet nanti ya, Pak? Ndara Abimanyu kuwi Bambang Senet. Wah, kapusan aku. Tiwas tak labu ya arep pateni Kurawa jebul ming Bima Manyu.
Ngapa kon? Dilirik ndara-ndara kudara. Ora gecek-gecekan malah ambyar sirahmu ora. Kok ora buduka? Nggih, wis mengko mundur kene. Aku sing ngadepi Bagong, nggih. Mangke si Adi ban cinde ban zatan. Buktine kudune enteng iso mboyong endang loro temen kuwi aku. Ora kok Kakang Semar. Kowe ngiwake Baladewa nengenke Kakang Semar. Aku ora trima perkara iki. Mangriye. Samene ing wonten ngajeng panjenengan nika dipun pirsani menika sinten? Iki Abimanyu karo Siti Sendari. Abimanyu menika sesinglon Bambang Senek. Endang loro temen Siti Sendari. Dados endi? Mosok ngono? Inggih, cariyosipun mekaten kok. Bu. Wah, ya wis. Dadi sing dadi anakmu angkat ki Siti Sendari. Inggih, sing dadi anak angkate Semar ki Abimanyu. Inggih. Sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes, nyatanipun namung badhe ngraketaken katresnanipun. Wah, wis, yen. Loh ben pripun? Mboten kesih, aku tak melu nang kene. Lesmana nek edan, oh edan yo men. Suara urusan karo Lesmana. Ngirang-irangke kowe. Ndereke ratu kok nutuki blek turu dalan. Taeleke ora kena. Ha menika panjenengan nika kuwi labuh karo wong edan kok ya diterus-teruske ya. Pun Kakang Derek mangayu bagya syukur Abimanyu. Muga-muga lono katresnanmu karo Siti Sendari Abimanyu. Banyo kang su merah
nyaring tejo laliwa sisiring tadet kong wimbo kekondom re mi tiubing maruto maruto mando mangambar kongas kong Sukmono mati luwih ana sasmintan ingsun jagat wasisane Ubadara paman paman Harya Sengkuni kaprayogakno anggen jengan kula enggak wonten ing Datulya Negari Ngastina paman Patih Plasa Jenar kawula ana nun Anak Prabu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan namung dereran sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka Anak Prabu Ngastina nggir Anak Prabu Duryudana sampun lo tampi agarya bombong raos ing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jenengan kula enggak paman Plasa Jenar kawula ana nun ing nggih Anak Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing kepatihan wonten ing Datulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih. Paman Harya Sengkuni nggih. Bapa Prabu Durna. Mugi kasekake cakno anggen jenengan iki kula enggah wonten ing Datulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika. Bapa Prabu Durna. Astaga swalasila bertapa swalu kimbal sumarante sumarante hawela hawela. Kula nuwun nggih, Ger. Sampun mboten kirang mlebu piswanipun ingkang bapa ing saka lima wonten ing Datulya Negari Ngastina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka Anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung. Kasekake cakno anggen jenengan kula enggah bapa Prabandana. Kula naknan kula naknan. Sampun mboten kirang mlebu piswanipun ingkang bapa ing saka lima dinten sak mangke menika wonten Negari Ngastina nggih Anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekake cakno anggen jengandi kula enggah. Ingkang raine diambabaraken wigatosing pasiwagan. Yayi. Namung estu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina. Namung dalan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula Ngastina. Sampun lo tampi agarya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekake cakno anggen jengandi kula enggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang mlebu piswanipun ing ngroko ing Awangga. Wonten Negari Ngastina dinten sak mangke menika Yayi. Karta Warma prayogakno ngadeg. Lut. Sampun mboten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah.
Sumangga ing pangabektenipun ingkang ngrayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula. Dimas Karto marmo wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun kang bodhang kantung sebo jroning dadulan negara Ngastina. Kawula nuwun menawa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Kula nuwun sewu nggih. Semung kaget raos sing manahipun ing bapa ing Kepatihan. Krana dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angrake tata pagelaran wonten ing Datuloyo tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngastina. Kagiyatan manahipun ing bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datuloyo. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina keparenging ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Soka Lima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa namung tambuh-tambuh salebeting manahipun ingkang bapa ing Soka Lima baya wonten wigatos menapa dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedhari ingkang kathah tumuntun kababarna nanging menawi wis ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Soka Lima nggih yayi nadan ingkang roke ngawangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina kepareng mambah barono ingkang sejati dhateng roke ngawangga kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Ngastina Hendrah ingkang muswitorum kasiring samirana mri sekar kadung kok mriku kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Nawange badhe kula rembak madaning pasiwakan negari Ngastina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandheng jenengipun kalawan satra satunggiling priyagung miwah winisepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten teka paduka badhe ngrembak sasmitaning jawata ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negari Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing Soka Lima monggo-monggo nggih radi ambabaraken ingkang sejati langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika gadhahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lungguh. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggih. Kok malah kuatos raos sing manahipun ingkang bapa ing Kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh. Sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaaken bilih menika satu giling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati pamanaryo. Wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau
ing ngababar kawursita madaring pasumbenan boten sanes kejawi namung Bapa Preman Durna anggenipun sampunipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang papan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadakan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun Indra pungun-pungun dumugi seperigi raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe angebet dhateng kasugenganipun Kakang Buto Ibapa Preman Durna ing mekaten paman dinten samangke kula nglepaken para sepuh para punggawa supados sak mangke sami menggalih badhe menapa ing kedadosan kalihan Bapa Preman Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sak mangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo latur ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung Kakang Preman Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupi ingkang sampun kelampah. Bilih pasumpenan tiyang nambut silane ngakrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun menawi Kakang Preman Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun Kakang Preman Durna. Bodono menten dawuh nggih. Bodono midhanget piyambak kula nyumpenaken Bapa Preman Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk Bapa Preman Durna. Awon lampahipun ing tumanduk dhateng Bapa Preman Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun Bawerban kados pundi anggen paduka badhe menggalih babakan pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika Bapa Preman Durna. Ah, kandhap mleguduk swaru gembel. Samarante, samarante. Hawala, hawala. Kula nuwun pangapunten, nggih. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten. Menapi wonten ing sami nyebataken yen to wong ngimpi dadi manten menika bakal teka bilahi. Kula nuwun pangapunten lho, nggih. Mati uriping menungsa menika mboten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uriping menungsa menika mboten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesanipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampur wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang mboten sae, tumuntun dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuwatos, kuwatir. Dateng menapa ing sampun panjenengan lampahi? Jernyatanipun kula menika wong salwangsul nyumpena babakan ingkang awon. Jarene wong ngimpi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsul ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi sriki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sangat-sangat. Impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sangat-sangat. Sampun ngantos paduka menika dados Nalendra kok tumuntun penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumpenan. Oh, menika mangke mboten sae kedadosanipun lho, Ger. Mboten sae kedadosanipun. Kakang Preman Durna, pripun Dek Pate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu, wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Merga pengendikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani Gandayani Puspa Tajem, nggih ta? Nggih. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mengko pe biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane,
ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika etunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis? Kula niku gumun karo sampeyan. Gumune perkara napa? Sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Engko cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Nah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane. Niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning impen. Niku jam 09.00 tekan jam 12.00 bengi. Merupen nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyane. Gandayane niku jam 12.00 tekan jam 2.00. Niku impene wong mapan turu. Tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis ngelakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah, impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lha mampunten, Ger. Pasumuran panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun pasumenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lung Kakang Durna. Nek daratur kula sampean kudu golek srana pripun carane supaya impen nika aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandeng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna. Mang golek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak biliyane lho Kakang Durna. Oh. Destun temen sampean iku Dik Mate. Sampeyan iku setunggiling patih, mongko patih ing kalukeng jagat. Sapa jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Harya Sengkuni. Ning imanipun panjenengan menika kabanda dhateng Gugon Tuhan, otak-atik gathuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Lha tumrap kula upama Durna iki dimekke dadi manten, mboten menapa-menapa. Wonten kula menika ora gagas impen menika kala wau kula mboten badhe bingung kula mboten nate jigo, mboten badhe kekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan. Nek upama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip nang lampadang aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten niku bakal cepak bilaine. Nek sampeyan dilalah cepak bilaine, ateges uripe bakalan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning dat kamur wendat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh, nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang nopo sing mangagem eman-eman sandangan isi api-api kok dibuang buang sial pun mboten ajeng kula bual. Oh nggih buang nopo buang buang nggih pun ngoten mawon nggih mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak prabu menika mboten sanga wontenaken pasewakan agung atus pengaten menika nggih malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra Gong Binatara ratu ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning nagari menika wonten pundhaking Nalindra teka paduka kaprawasa dening pasumenan monggo mboten ngembet dhateng kasugengan paduka ngembet dhateng ing bapa ing Sukalima. Lah kok dilalah kula ora percaya karo babakan pasumenan pun nger madane pasrahaken menika sampun pundhat menapa ing Rembak paduka ngrembak perkawis pasumenan. Wonten kula mboten pitados babagan pasumenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumuntun sak mangke, Ger. Sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka punggawa.
pasewakan ditersamake tumuntun kabubarna kemawon. Tumuntun ingkang bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima badhe ngenam-enam dhateng pengendika paduka anak Prabu Ngastina menika, Nger. Anak Prabu Duryudana. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrake nawang sesongko. Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung. Katri kumulung mangrembak ing wadya. Ong. Kurta kura rek kiri-kiri. Pronanggono magawe gelari rawang-wang. Om Om didhematane pasewakan negari Ngastina nalika semanten midhangetaken sabdanipun pandhita ing Sukalima Brahmana Begawan Durna ingkang pungkasan dadosaken legeg penggaling nata ing Ngastina Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wadu kanyut damel ganten wadu Jarawangerca. Ginang udrung abang dulur manding kasaring pertolo kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangping uri seban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora macan saka rangke gajah medha saka wandilan. Kejawi sinten ingkang wantun minggah datul negari Ngastina. Tanono lan kejawi amung abdi panakawaning Madukara abdining para Pandhawa. Atmajaning kelurah semaring kang wragil nggih kelurah Bagong ing derajat-derajat minggah datul karya cingak kang samya mulat. Sakit kasar
tata trapsilaniro ngajemaken astanira kale astanira kale pisan yen ngandika magawe obrondo yen ngandika magawe obrondo Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lelelele. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggir tumuli katimbalana. Oh, Durna. Panjenengan dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa 1000 napa gangsal 11000. Supados singgal Bagong menika kesah saking Datuloyo. Lah ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dikon drajikan batur, dikon drajikan ponokawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa ming sak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, munten timbalan Gendel Ranggur Biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong. Padha larjo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong. Nonamet pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula njenengan, Jun. Ya Bagong tak tampa pangestu ku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paripe menawi sira rambut Duryudana kula cancang pucaking remi. Dumawaing wijang rumketing gonggong. Andel ora. Kula cancang pucaing weni. Nun, weni. Weni kudu duremi lho, dudu. Weni, weni. Dumaweng wijang rumeketing werdaya. Ora gonggong. Ora. Rumeketing werdaya ndadosaken cahya, nur cahya daging rakahyuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggun mung ngadep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabian sami kula mboten. Ono kawan Bagong padha larjo sak praptamu. Patak patih. Patak ki sirah ning. Patih Haryo Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya ya Bagong pangestu ku tampanana. Kula pundi kejimat paripe dayane ning kasantosan. Oh.
Bagong padha rejo sak pramtamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane raiku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga meng nganggo caping, ning lemahku nek meng nggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong iki wong glelenge ora jamak kok diimbe. Ngono. Soka lima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggonku kalah karo soka lima. Soka lima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai soka lima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan, njupuk gendhoga isi lengotala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis ming golekke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, Wigati. Wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ora urung debat iki. Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya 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 njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, kok tak ajiarne ngene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepeleke, aja kaya ngono, Mbah. Ra ndek kanca nek carane ngono iki. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya, iya. Selatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lagak lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya ya Bagong nak pompa mengestu ku ta manono Bagong. Lho nggih. Oh kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane we karo aku. Agong, ndur aja sak pratamu. Mantun mundur karena wilujeng ya regan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya Dur. 10.000 iki nang omahku iki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padhake ora, padhake cah tipis. Luwih saka tipis. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun.
sowan tanpa tinimbalan. Nonon. Ana wigati apa? Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah, sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedian. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten nonton to? Ora ana. Oh nggih, sumene Kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sinun Prabu Duryudana, ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Yo, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe? Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya sa ora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Yo. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku mergo kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa apa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayeng bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamuten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan, kula betah nyuwun ngampil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna jeng kula takoni, bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula ken minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken nggih mawon nggih. Nggih. Lah ingaten Bawa Durna kedah sampun jagung lan pun bagung. Menika langkung marayogi Bawa Penembahan Durna. Bawa Durna. Kula wonten napa nggih? Bagung sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Nggih. Wigatosipun. Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bawa Penembahan Durna. Durna ina panalingane lumajaring ratri dinenggak jangganira kapisan aning perang Bratayuda ing Walu kembar manyar-manyar duning dungkul wana dadi asal dadi wana. Bagong, nun. Ngendikane anak Prabu Duryudana kowe buta karo aku? Nggih. Butamu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun pirsa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lah, kowe iki goblok apa piye? Kowe 10-an taun nganti mangabat-abat melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok dadak takon bapakmu kuwi sapa? Kusike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula di kula niki jebul mendi idopsa. Diadopsi, adopsi karo Semar. Lah, asline kula iki ben golek karo bapak.
bapak kula sapa, nek pendhita pendhita ngendi pertapane, nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane? Takon dadi kowe takon aku, ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh kan ora kene aku ora ngerti karo bapakmu, mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerto nek laire ini dhisik kula maneh sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon, tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking saking menika, nek sampean wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek bae sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna. Saka pertapan saka 5 saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajat